Wetan. Jadi main balik kan? Ada. Pemelon mangambar selaning krono sumerebak arum gandanyo gandanyo sas mita jati sasmita wang siting dewa Kondo mangambar selanya kono Gandanya berang mewangi Supusing supangapei Dengan tareksa Itang prosas ditanikan Meraja bata Mutanikan Arum-arum Nyatakan satya berdondo Rajo Kapsirjo Kono kondo mangambar selanya krono Gandanya berang-mewangi Kupusing dupangapei Dengan tareksa Minangka sasmitanekan Araja bata Utamikan arum-arum Ngatakan tebya pratonyo Rajo Umyung saraning madya kang lumampah kumpul sajara satata tanjarup ong dene rama parana ong dwaja miwang bending ungkung aresang arakyana pati kang minangka cucuk ing prawadya bala
Kados pundi? Kados pundi Rama Panembahan? Wigatining pirembagan wonten Stinggil negari Ngastina. Anggenipun Paduka Rama Panembahan ngrakit srana murih pejahing para Pandhawa. Sanggit rungsit kang ndak rakit wis bisa kasembadan. Pun bapa tau kandha marang kowe yen wong Nuswantara wong tanah Jawa kuwi ora kena nganggo cara kasar. Merga wong tanah Jawa kuwi padha sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit. Mula pun bapa nganggo cara sing alus. Pun bapa nganggo cara sing alus. Pandhawa tak pek rasane tak kanthi rukun karo para Kurawa. Nanging rukune para Pandhawa lan Kurawa kudu ditumbali nyawane siji Semar Badranaya, loro Prabu Kresna. Yen wong loro iki wis bisa mati, tegese Pandhawa lan wong tanah Jawa wis kelangan kasekten. Krana Semar kuwi dadi simboling pamonging tanah Jawa, kang sarta Prabu Kresna uga dadi titising Hyang Wisnu pralambang dewaning katentreman. Mekaten iya. Kalamun Semar lan Kresna wis tumekeng pati, tak kira gampang anggone bakal ngajab sirnaning Pandhawa sing ana mburiku iki. Kowe dukun-dukun bayaran aja mandhek lehmu nyambut gawe, ngombah pamikire titah kanthi pawarta sing ora bener. Sendika Panembahan. Mula kang mangkono kapyakna sing dadi wadya balamu. Krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Nyangking lading pangirising daging bathok wadahe getih. Kresna lan Semar jatahe Pandhawa sing mateni. Ning yen ana sing nganti mbelani Kresna lan Semar, kowe murid Kulingga Garda sak wadya balamu sing kudu tumandang nok-nok dateng sedika. Bocah temenggung metu njaba pisan dandan ping pindho mlumpuk kaping 3 kabudalake. Lho nggih mangestuhaken dawuh. Aja kaya bocah cilik kang dadi lakumu. Sang Apati Sigara Maranata baris nyawiji kumolong dampyak-dampyak mergut lampahe binarung krapyak watang agatik kumalarang bagi Sorae kumuro. Yo. Sorae rame gumuruh binarung tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka cucuing baris budaling prawadya bala gumregut gemnya rumaris. Ya. As
juru-juru suling sopret punya sesahuran murahan budaya kawan
Hop ta ta. Awas, hei, hei. Wah, ya. Awas. Woi, hei. Awas, hei. Hei, ayah. Ah. Hei, awas. Ah. Woi, oh, hei. Hei, ah, hei. Wah. Awas. Hei. Hey, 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 ah, ah, oh, hey, hey, wah, wah ya, woi. Waya. Ah. Oh ha ha ha. Iya. Hey, oh ha ha ha. Waya. Hey. Awas. Woi. Hey ya. Wah. Woi. Waya. Hey. Mongko kandining tumuwuh salame mong hawasiling eling lukitaning alam
Kadhiwedyaning dumehati Koko Prabu Ndrawati Setyaki ana apa? Paduka Koko Prabu nganti kula tumuju wonten ing negari Ngamarta saperlu ketemu kalian para Pandhawa. Ya pancen bener Dimas. Awit paduka wau ngajeng paring dawuh batin jengandika banget ngutawatiraken kahananipun para Pandhawa. Ya pancen bener Yayi. Nanging nyatanipun niki pun dugi wonten negari Ngamarta Pandhawa kok mboten wonten. Negara Ngamarta sepi lir sepah samun kahananipun. Dateng mriki mboten wonten sinten-sinten. Nyebar godhongara sabara sawetara Dimas makaten ya. Aja winalik sing dadi rasamu. Nyebar godhongara sabara sawetara ana tetembungan. Yen petenge saya ndedet padange enggal tumeka. Lho, sapa kae? Petrek-petrek sowan ana rene. Lho nggih sinten? Lah ya nunggu ane papungkuran Setyaki lho niki mangestaken dawuh. Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine tan pegat mring pangestine kadhiwedyaning kumati Yayi Kresna adangmu padha warenten becik besok amendemo baris-baris kang prayitna ayo saranta wong ing Ndrawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kakang Masing Mandura. Kula ngaturaken bojo krami kunjuk dateng Koko Prabu. Weh, ladalah iya. Tak tampa gawe bombong ing Rasana liwat pangestunipun Kakang Kokrasana tumanduk Yayi Narayana. Dahat katampi dados jimat paripe mugi andayanana katentreman. Punika Koko Prabu ing Mandura. Lho sapa iki? Kula Setyaki ya. Sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Mandura. Ya tak tampa Setyaki ora liwat pangestunik Raka Mandura Tambanana. Kula tampi asta kalih kula pundhing mestaka mugi andayanana kasantosan. Nitik saking lekering Wadana Jaiting Nitra kang sarta tepunging wimba sajak Koko Prabu Baladewa wonten gembolaning raos ingkang kineker. Sumangga kula aturi ambabar pangandikan. Mbok menawi wonten ruwet kang rayi saged angudari, mbok menawi wonten pepeteng kang rayi Ndrawati saged tumut amadangaken. Yayi Kresna kula wonten dawuh iki ngene Yudi. Bubar wae iki mau pun Kakang. Pun Kakang Prapta ana ing negara Ngastina merga minangkani layang undangan Kintaka, undangan saka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Praptaku ana negara Ngastina sarimbit kalian kadang para Pandhawa. Merga kadang para Pandhawa
Ing ripalungguhan iki uga nampa undangan saka negara Ngastina saka ngarsane Yayi Prabu Duryudana. Sak rampunge aku teka mrana kelawan kadang para Pandhawa ning kono ana pandhita anyar katon. Ingkang peparape Begawan Lumana. Begawan Lumana. Pancen bener Kresna. Lah lajeng tinemune jebul Pusawetara wanci kadang para Pandhawa Purwita utawa Suwita meguru mring ngarsaning Brahmana anyaran kang peparape Resi Lumana iki mau. Jebul Resi Lumana kuwi mau gurune Pandhawa kang sarta gurune Kurawa. Lah lajeng ing sekawit Resi Lumana tarik-tarik tembunge angajab rukune para Pandhawa lan Kurawa. Iki aku isih jumbuh, iki aku isih cocok, iki aku isih mathuk lan gathuk. Sak rampunge Resi Lumana kepengin Pandhawa Kurawa rukun, Ngastina lan Ngamarta kudu didadekake siji. Yayi Duryudana ora dikeparengake dadi ratu, Yayi Puntadewa ora kena dikeparengake dadi ratu. Tinemune jebul sing mimpin bawat pemerintahan Ngastina lan Ngamarta kudu Resi Lumana dhewe. Lah ing kene aku wis jubriya rasane ngatiku. Tak tutke sing dadi rembuke Resi Lumana. Sak rampunge kuwi Resi Lumana duwe gegayuhan ngrampungke nggagalake murungake perang gedhe sing dadi jangkaning jagat ingkang winastan Baratayuda Jaya Binangun. Sak rampunge kuwi Kresna Resi Lumana durung manrem sing dadi atine. Pandhawa Kurawa diajak nganakake panaliten kenang apa wiwit biyen nganti tekan saiki. Pandhawa Kurawa tansah dredah munggahe Pancabakah. Jarene Resi Lumana merga Pandhawa Kurawa kuwi ana sing ngubupi. Sing ngubupi ora ana liya siji Semar, loro Kresna. Satemah iki mau murid-murid Resi Lumana ya kuwi si Pandhawa lan si Kurawa diperintah lawan gurune ya kuwi si Resi Lumana. Pandhawa Kurawa rukun, Pandhawa Kurawa dadi siji nanging kudu ditumbali nyawanmu ya kuwi nyawane Kresna lawan nyawane Semar. Cekak cukupe Kresna, aku kepengin ngayomi marang jeneng para siadi. Merga iki kahanan kang banget ngutamatiri Koko Prabu. Piye? Menawi ndahar atur kula sumangga sak mangke. Menawi niki mangke kedadosan menapa-napa kula aturi sabar. Sabar, inggih. Menawi Koko Prabu mboten sabar niki mengke kahanan malah sangsaya ngombro-ombro. Mila kula aturi ngrakit raos sabar ing pangraos. Sampun ngantos gumunan aja nganti kagetan menapa malih gampang percaya kalian tiang asanes. Apa bisa Kresna? Kamangka dandang sumyang jeriwanci lelewa ginawa mati saka banyu kecon. Watakipun Kakang ya kaya ngene iki. Getapan mara tangan yen ora ngono malah dudu Baladewa Kresna. Lho, kantun paduka kersa ndharatur kula menapa mboten? Menawi kersa ndharatur kula purun dipun ayomi. Menawi mboten nyuwun sewu, badan kula badhe kula ayomi piyambak. Yo, yen ngono aku tak sabar. Aku manut kowe Kresna. Pun to nggugu kula. Jimat sing paling ampuh, gaman sing paling landhep niku amung rasa sabar Koko Prabu. Lho, sinten nika?
ranane wong ya luhung petah lopo kurang kuling elingo solah jatmiko ing wah Jlitheng Kresna kakangku basaku katur ya Yayi Werkudara wis tak tampa pangestunipun Kakang tumanduk Yayi Wejasena tak tampa tak gegem dadi jimat Koko Prabu Kresna kula ingkang rayi Madukara sembah pangabekti kula mugi kunjuk sandhap padha-padha kaya ya kaipe wis tak tampa ra liwat pangestunipun Kakang ditampani kaipe kula tampi asta kalih kula pundhing mestaka andayanana kasantosan Koko Prabu piye Kresna punika Kang Rayi Njodipati kalian ingkang Rayi Madukara paduka mboten mbagekaken ingkang rayi kekalih jarimu aku mbok kon poso sabar Kresna lho nggih ning apa to salahe mbagekne karo wadine wis ora mbagek ora mbagek-mbageke ora patheken timbang iku aku ku nesu aku iki muntap batal poso sabarku oh nggih pun Dara Jlitheng Kresna kakangku piye apa karepe Siadi dene tanpa pepoyan merpeki marang pun Kakang sumurupa Jlitheng Kresna kakangku wektu dina iki Pandhawa wis manunggal ana negara Ngastina nyecep kawruhe Begawan Lumana mula kang saka iku aku diutus guruku supaya ngaturi rawuhe Jlitheng Kresna kakangku bareng sak lakuku tumuju ning Ngastina dina iki nuwuning Koko Prabu Rama Begawan Lumana kepengin sanget pepanggihan kalian paduka Njeng Koko Prabu kosik pun Kakang krungu kabar yen to sakmengko para Pandhawa meguru ana negara Ngastina kabar mau kabar sing bener apa kabar kang kabur aku wis matur ana ngarep para Pandhawa wiwit dina iki wis manunggal kekuatan dening para Kurawa nyecep ilmune Resi Lumana lah banjur kok pun Kakang dadak dirawuhke ana negara Ngastina kuwi duwe perlu apa guruku Begawan Lumana kepengin sambung rasa sak pejagong karo Kresna kakangku aku ora kebawah perintah dening sapa wae nek pancen gurumu kepengin catur netra sak pejagong karo aku kon teko rene tak ladenane apa butuhe nanging yen pun Kakang kudu brangkangan tekan Ngastina Kresna ora kebawah perintah lan sing gedhe pangapurane gurumu ora wenang merintah aku karo meneh ora ariken rasamu Werkudara lan kowe Janaka kurangane apa Kyai Semar Badranaya kae dewa kang pengawak titah menungso kang jiwa dewa kowe kok meguru karo pendhita tandurane Kurawa sing durung karuan jluntrunge ora genah sanat lan nasape ora genah papan lan dununge tegese kowe ora gelem sapatemon karo guruku Resi Lumana pun Kakang wis matur aku ora kebawah perintah karo gurumu nanging kowe linga Pandhawa lan Kresna kuwi ibarat kreta jaran sak kusire maknane kreta jarane Pandhawa kusire Ratu Ndrawati kenang apa kreta jarane ana paran lah kok kusire malah enak-enak tegese kowe lirwa karo kewajibanmu lho kosik to tembungmu ki kuwalik Werkudara pancen bener Pandhawa lan Prabu Kresna mono ibarat kreta jaran lan kusire nanging kowe kudu eling kreta jaran kuwi iso mlaku merga manut karo kusire wong kusire penak-penak ning kene kok kreta jarane cenanangan tekan kono ki dek sing ngakon sapa juaran Belgedes kuwi sabar Koko Prabu sabar ya ding lali aku lali sabar poso sabar Bos yo sabar
Nek pun Kakang ora ngakon lunga, kowe aja lunga. Kowe lunga nyang Ngastina kumpul karo Kurawa tanpa taren, tanpa pamit karo Ratu Ndwarawati. Janjane pun Kakang ki ndok anggep apa? Ayo, bener kuwi. Timbang ngingoni jaran ngono kuwi luwung ngingoni jaran kepang. Rasa dadak ngingoni, nggur nyumetke dupa tok paling. Jaran bel gedes, jaran ra kena diatur karo kusire. Sabar, sabar. Yo poso sabar. Poso sabar, sabar bos. Yo Caki, yo. Tak sabar. Panjenengan aja kesusu nesu. Yo. Panjenengan poso sabar. Eling-elingen Werkudara lan Janaka. Mbahmu Begawan Abiyasa kae pendhita sing kesdik paningali. Mumpuni njaba jerone. Ing atase mbahmu dhewe ora tau mbok guroni, ora tau mbok bekteni. Lah kok kowe malah meguru karo pendhita saka Njaban Rangkah sing durung karo nyatane. Karepmu ki piye Werkudara? Adalah pancen tak akoni Ratu Ndwarawati ratu sing wasis. Wong pinter omong, pinter guneman. Kowe ora ikhlas to? Kowe ora lila to Pandhawa lan Kurawa rukun. Ya ngono apa piye? Padu-padune Ratu Ndwarawati wedi kelangan kawibawan. Kowe wedi omonganmu wis ora dirungokke karo para Pandhawa. Saiki wis cetha ngegla kang tanpa warana. Kawibawane Ratu Ndwarawati kuwi gur nemplok ning para Pandhawa. Ibarat tanduran. Kowe kuwi tanduran kemladean. Kemladean kae ora iso urip nek ora nemplek ning tanduran liya. Cangkem elek. Kowe iki ning kene dadi apa? Senopati. Kewajibane senopati jagi lestarining nagri lan kawibawaning ratu. Nalika ratu diancam kawibawane, Setyaki kudu tandang. Setyaki tandang. Yo. Kok patih sengkuni mbok antem, srek ati kula. Tokone tutang tuting. Maido panjenengan jare ratu ora duweni kawibawan. Jare ratu sing kawibawane nggur nemplek nyang Pandhawa. Jengkel batin kula. Bener kuwi. Bener kuwi iki. Ora salah. Ora iso nandingi Kurawa sak Pandhawane rasah nganggo jeneng Singa Mulang Jaya. Jare sabar. Lho, nek aku sabar, lah kok ngajangi? Kok ngajangi? Kan ngajangi ora nandangi. Oh, kayak gendir tenan. Wong dikon sabar kowe. Koko Prabu dipun ayomi. Padek. Ana dongeng enthik-enthik si panunggul paten ana panunggul apa dosane
dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat Allah iya bener kandhamu lali sumber kapiwasan Masmi ber panonku pating kalebyur Satria bungkik kakik sapa iki Setyaki aranku Tyaki Singa Mulang Jaya Bima Kunting Resni Wira bali takon ana prajurit segelar sepapan sapa sing dadi cecundhuking laku Kekasate ratu Gustiku Prabu Lingga Garda temenggung pangkatku Salukat katut mbarat kang dadi kekasihku Salukat katut mbarat pancen bener Sumedya lakumu nyimpangi woh utawa nengen arep menyang endi goleki ratu Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna yen wis ketemu kon ning Astina dina iki uga yen ora gelem Prabu kelak rampungi dina iki ora usah goleki sing ora ana iki Setyaki ya Singa Mulang Jaya sing dadi wakile Prabu Kresna Sembodo kang jinangka merjaya nalindring Ndorowati lamun wis kelakon bedah dadane ilang nyawane Setyaki wani kalaku entek wedine garwanine papo babar nyopo gedhemu cilik dhuwur mundhek kupat kapituke buntute ulut apangin kekejero kaya manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jumengleng sudukanmu yen pancen wis satra sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu tumpang suh tebiada damleng sati kamu gurani kowe hei awas hei edan-edanan Leno dadi kondo we. Cobanen. Hei. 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 Wah. Hei. Ah. What? Hei. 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 Cepet ya kamu derajat apa kowe? Awas, oi. Oi ya, andak kowe. Mati. Wah. Wah ya. Wah. Awas sih. Ojo mlayu. Mati aku. Wah. Yo. Hei, waya. Oh. Oh. Wah. Oh, hei. Wah. Hei. Oh, hei. Oh, ayah. Wah, hei. Hei. Wes, hei. Cepet. Kamu derajat opo kowe ah. Wah! Wah! Hei. Yo, oh, ah, hei, hai.
kowe. Satu opo lagi? Hei. Hei, hei, lho luput iki. Hei, ah. Hei. Ah. Oh. Hei. Hei. Ah. Haya. Hei. Ha. Waya. Hei, hei. Ah. Hei. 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 Ayo maju. Ngembelun dasmu ya. Hei. Pa. Oh. Ha. Oh. Ah. Oh. Ah. Ngadeg kok sik. Ngadeg yo. Hei! Ah! Wah, edan-edanan. Wah, hei! Hei! Wah. Yo, hei, ya! Wah! Ah! Wah! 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 Yo! Woi! Awas! Woi! Setyaki ora takon. Sapa kowe? Kumandang garbo. Ratu Durati konrene. Wakili Setyaki edan nganggo wakilan barang maju. Wah. Ho ha hi ho. Hei, ambruk siji loro telu mudar kowe. Jentos ke watu. Wah. Hei, kopral wis. Wah. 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 Yo. Awas. Oi. Mati ya. Put. Au. Itian luar biasa. Has. Hip hu. Lom lunter ho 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 hai ha ho. Hey ya. Wah. Hus. Hit ho. Hai ya. Ho ho ho. Oh, hit. Hoi, hoi. Mati kowe. Derajat apa? Head. Au! Hi, ho. Aja mbok koceni. Hei, ya. Oh, werek kowe. Wah. Ho, ha, head. Wah. Hi, ho. Ah! Waduh. Wah. Hei, hei. Hei, ya. Wah, ya. Ah! Wah! Ayo ndiliani.
Wah. Awas Rananggana santan endong den palangit datan kikre aku satriya digdaya barang mati tak wujuti satyaku jroning ati yen mati bali wang awet sun labuh bangsa hanjrah arum asma reki padha mundura saksisan pralira oi oi Yudakat dewa Bathara asesaning Bathara jagat Lingga Garda kulungan genderamu bangka ana bebak kekawanmu. Ayo Setyaki musuh tanding meneh lawan Lingga Garda ngejak pirang ndra ladeni dadi sekaran jinggo kowe